Oke. Wilujeng dalu Mas Gare. Wilujeng dalu Mas Sigit. Nggih. Sembanipun sampun keparang rawuh wonten Maja Delik Gayam Bojonegoro wonten dalemipun Bapak Guntur. Nggih, kula ingkang ngaturaken sembah nuwun wong jernyatanipun dipun paringi rejeki kalian Bapak Gluduk menika. Guntur kok Gluduk? Guntur karo Gluduk wis padha wae. Padha nggih. Padha nyuarane nandani bakal tumuruning udan. Udan pralambange penguripan kang uripan. Dadi dengan Pak Guntur iki anggere Pak Guntur dawuh tekesi nguripi marang seniman lan seniwati sing ditimbali. Nggih, iki luar biasa nggih. Matur sembah nuwun nggih gladi wanuh kalian kula piyayi mojo mumpet niki. Mojo Delik. Delik karo mumpet ki padha ah. Kok angel menjawab. Sing tulisane MO mojo aja ndendel lili lika lik ngono Delik. Nek ya ora ngono kaya ora teteh mudi lili kika. Iki tenan ki luar biasa. Tur iki yo nganeh-aneh iki. Kok ngene-ngene. Ngene-ngene biasane iki wayangan pirang-pirang dina panase ora umum ning kene iki kok iso ati sejuk. Iki sing marake wong betah mirsani wayang dasare Jawa Timur bojone negara. Bojonegoro. Heeh. Bojonegoro. Ora bojonegoro to? Ora. Bojonegoro. Bojonegoro. Iki penggemar dan ora mau penggemar penikmat wayang kulit. Yen mirsani dinikmati. Lah sing nyambut gawe dadi semangat. Leres. Iki dasare ya wong suku. Iki jane ujube apa to, Mas? Netake Kang Putra de Kiku Iqbal Dwi Hamsah. Nggih. Nggih, nggih ora ketan jare, ora ketan sembur-sembur adas. Derek ndongake Kang Pun Supit de Iqbal Galot. Ada dosa tiang ingkang soleh bekti marang biung lan romo dalah negoro lan agaminipun. Amin. Ini juga mengucapkan selamat kata-kata tadi saya dapat kabar Pak Guntur nggih badhe nindakaken rukun Islam ingkang kaping gangsa. Alhamdulillah. Ngilen mugi-mugi dados haji mabrur nggih Pak. Wah nyusul sampean wis haji ya Rek. Nggih, nggih. Ada pengalaman unik ketika Mas Gareng teng tanah suci mriko? Nggih, pengestune kula pas nindakaken haji pas barengi badhe pasir. Weh, delalah kok nggih pas terjadinya niku teng Mina, Mas. Mina niku lak mung tenda to. Iya. Digoyang kali badhe. Wah, sampean kok ora katut? Kok utah di jero tedo kok katon. Di jero tedo. Tong jero tedo ini dasari wong kula nuwun senawa itu ibadah. Pasrah ngalah cara Jawa ini. Nggih. Dadi kula pun donga. Ya Allah saya serahkan hidup matiku kepadamu. Wong kondisi kaya ngoten lah pun pasrah to Mas. Wong kula donga ndangak nu dhuwur nu bladar wesi. Wow. Iki kok yang tiba mesti mateni aku. Kula mundur Mas. Jarene pasrah. Lah keterangane menungso niku ngoten niku nadyan pun pasrah nggih tetep mati. Nah, ning ya nggih kudu yakin hidup matinya manusia tuh nggih tergantung ingkang damel utawi Gusti Allah. Semua yang hidup pasti akan mati. Nggih, sing temen iki kabeh bakale mati, Mas Gareng. Diwit penonton, yoga, sinden, dalang, dagelan kabeh sumpen iki bakale sopan ana ngarsane Gusti. Mula niki nuwun sewu sadurunge teng perlu jadi manusia jangan takut mati kalau sudah mengetahui arti mati. Apa arti mati? Mati niku hurufe M-A-T-I. M. Manusia semua akan mengalaminya karena itu takdir. Wong boten iso kok uncat saking takdir. A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Yang menungso ngerti arep mati mesti harus pesen luangan sih. Oh iya. Jadi datangnya tidak ada yang mengetahui. Dan ini yang penting diketahui oleh anak-anak muda nih. Apa itu? Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Wow.
Selagi masih muda beribadahlah. Siap setiap saat kalau ditimbali Gusti Allah. Mula aja dupes senom, woy senom, sok ben woy ibadahi, matiku sesuai sopo sing ngomong. Lak dereng tentu, makanya ini semua rahasia ilahi. Betul. Kalau sudah rahasia ilahi, manusia tidak mengetahui. Mula mumpung isih nom, ayo dikentengi atau dikencengi anggone ibadah. Ya kayak kele jaluk ngapura karo sing gawe urip. Nah niku kentuk-entukan kula nggih bibar mung gaji nggih niku Mas. Oh nggih. Ya ora ketang sithik-sithik nderek siar ngoten nggih. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Atur sampean Mas Gareng. Wong nadyan ton iku mung wayang mung tontonan ning sawarane sampean sing tau munggah haji ning kene ya kudu melu siar. Nggih, ora ketang setitik. Nggih, damel-damel mergo simbah-simbah priyen nggih pun gawe. Nggih, riyen lan riyen nggih cara kejawen utawa cara kesenian Jawa. Tur lagu niki ngeten-ngeten iki berkahi lho Mas. Oh nggih nggih. Awake dhewe lagi sak lagu wis metu sego lho iki. Ngoten nggih. Edian tenan aku nganti kacau lagu joget iki mergo wedi nyampluk sego aku. Oh nggih. Nek alhamdulillah matur sembah nuwun dipun openi kula sak kanca. Nggih, mboten langkung
kagem sinten kemawon mugi-mugi saged nulat Pak Guntur menika. Nggih. Usahanipun dagang sayur. Iki duwe gawe ngene iki apa ya ngentekke kobis sekilo lak ya ora. Lah nggih. Niki nyunatke Kang Putra Iqbal iki wa tangga teparo dulur-dulur dirawuhke sedaya. Niki sing diarani reuni Mas Gareng. Nggih, nggih. Reuni, nggih. Lah pertanyaane apa arti reuni? Reuni ini re kembali, uni ini ngelumboknya sanak sedulur tonggo teparo. Konyak seni penjadipun Pak Guntur gini pun netake di Iqbal. Leres, jadi setiap kata-kata pasti ada artinya. Reuni itu re itu kembali, uni itu kumpul, jadi kumpul kembali. Wih, gini ya paham. Loh lah kulonuku gini pengutaan sih kata-kata kok. Lah nek reformasi ya? Re itu kembali formasi ke tatanan yang baik dan benar. Jadi kembali ke tatanan yang baik dan benar. Itu reformasi. Reboisasi, ayo. Re ini kembali boisasi penghijauan. Penghijauan kembali, Mas. Dan ini remason. Re. Jare paham, jare kulino ngotak ate. Re ini kembali mason ini panas, ora percaya lelet ke. Wala gedres-gedres. Wegiah lelet ke dhewe kok ya. Lah sakniki pertanyaane, poplono tukang ngotak-atik gato. Apa to tegese mojo delik? Lah niki. Mojo delik niku desa warisaning para simbah-simbah biyen, ket biyen didisane jenenge mojo delik. Jawabamu kedawan ora tepat sasaran. Mbok menawa biyen niku enten wite mojo ning panggonane delik. Kui cerita ketoprak. Dari sampean yo ngerti. Moki mongso iki Pak Guntur duwe gawe, ya ora? Oh iya. Jo jaga anake supaya resik awake mula disupitake. De iki dedel rezekine syukurane nanggap wayang dalange Ki Sigit saka Rembang. Lek Gareng Semarang ojo lali yo ditimbali. Oh. Yo iso. Ambo aku yang golek pangan iki cerdas pokoknya. Saiki asmane Pak Guntur, artine apa coba? Ayo. Guntur, gun ki guneme ora neko-neko. Wee prasaja. Ah. Tur nyoto. Pak Guntur ki guneme ora neko-neko. Tur nyoto tegese apa yang si apa yang diucap itulah merentul saka atine. Mula iki mau aku krungu iki lak ngluwari ujar to Mas. Nggih. Lah saiki tegese ujar ki apa? Wong akeh ujar. Ujar ki apa? Ujar ki yo nadar duwe niat kepenginan sok nek aku lakon iki aku arep ngene. Kuwi persamaan kata, tegese ujar. Lah nek kuwi apa? Oke, ucapan yang muncul dari hati yang paling dalam. Jadi ucapan orang mung sekedar ucapan ini muncul dari hati yang paling dalam. J. Janji yang harus ditepati. Lagi. Ya kayak bunyi kira janji ditepati. A. Akan tetapi waktunya tidak bisa ditentukan. R. Rasa puas di hati bila ujar itu telah terlaksana. Wih, lo enak. Bengi iki Pak Guntur wis marem atine. Dadi wis terlaksana ujare, ngiras-ngirus ngluwari ujar, nyukuri anake supit karo pamit mergo besok bakal tindak ibadah haji. Nah, iki minangka conto minangka aja benggolo ing ngatasé mung dodolan sayur ning karena kegigihannya iso sukses mergo konsep hidupnya Pak Guntur iki cetoreng. Apa? Saling jujur dan bekerja keras. Oh. Nah, yang jujure aku cocok. Nek bekerja keras e aku sing ora cocok. Loh, yo lho kuwi sing penting bekerja keras. Dheweke awan digubengi-bengi digu awan nyambut gawe ngololas perdagangan sayur. Bekerja keras kuwi kleru. Kok iso kleru? Sing bener kuwi keras bekerja. Loh, kok iso? Keras bekerja lah wong kowe urung keras kok arep kerja kuwi apa iso? Keraskan dulu baru bekerja. Sebenarnya keras bekerja, orang bekerja keras. Sekeras ke apa nih?
atine. Atine dikeraskan, karepe dikeraskan, baru melaksanakan pekerjaan, nanti akan hasilnya baik dan benar. Sing bener iki keras bekerja, wong urung keras kok arep kerja. Aku wingi iki urung keras wis arep kerja, bojoku maido. Kowe iki sembrono lah. Kuwi pancen ya konsep-konsep kehidupan Pak Guntur sing dadi kaca benggala. Wong panjenengane biyen dodolan ya kok sithik-sithik iso berkembang pesat kaya ngono mergo dheweke panjenengan niku konsep iki maju pantang mundur. Wes pokoke tidak mengenal lah. Maju mesti menang, mundur mesti kalah. Kuwi kunci. Urung karuan. Mesti maju pantang mundur yen maju menang. Yen mundur kalah. Urung karuan. Kok iso? Ono sing maju kalah, sing mundur menang. Apa? Tarik tambang kae. Sret. Tarik tambang kae sing mundur menang, sing maju kalah. Omong ki secara de facto, Mas. Ya iki. Real, nyata. Omong kok omong-omong tok ora nyata. Pancen omongan karo dagelan ki angel. Angel wong pancen dadi dagelan ki yo angel kok. Lambene lunyu. Lunyu wong bekas sumur. Eta nek ditangandani mesti wangsulan kaya kemuoli enak ya. Kok bisa yen iki kebangetan kemuok kemuoli lho. Kebangsamu aku ki opo yo sok beker opo yo dikeki oli. Wong kok jenengane ya iki ngudi kawruh karo Gladi Wanuh karo piyai mriki Mas. Nggih. Dadi paling boten Gladi Wanuh pas sedulurane sapa ngerti sok liya wektu ditimbali meneh ning Mojodelik ini. Oke, cocok. Ya nadyan perjalanan jauh saka tlatah nggonku Semarang, ning wong saiki wis ana jalan tol. Tol. Nah, iki dalam, jalan tol. Kowe iki dalam buta huruf. Tulisane apa? TOL. TOL diwaca tol. Kleru TOL iki diwaca tol. Kok iso? Loh, lah kowe ora ngerti, kenapa to sebabe TOL diwaca kok dadi tol? Sebabe? Kuwi diambil dari bahasa Arab yang kepengin cetha diambil surat Al-Fatihah ayatnya berbunyi piye? Loh. Ihdinas siratal mustaqim. Oh, ihdinas siratal. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah saya jalan yang lurus, jalan yang terang. Tol kuwi jalan yang lurus, setiap orang diingatkan. Yang berjalan di atas tol, hidup jalanlah yang lurus, ojo neko-neko saya nerak dosane ngagomo. Oh, ihdinas siratal mustaqim kuwi dijiko kokono. Mula yang nonton TV iki aja mung nonton tok ya delok. Aku ketemune ya ning TV pas nonton tarweh ke Mekah e. Tol. Oh la iki lak tol. Iya. Ora ana kowe buka kamu sapa wae. Tol sama dengan bebas hambatan ora ana. Jalan lurus. Jalan lurus. Iya. Makanya metu kotol pintu tol Ngawi. Ngawi. Ngawi yen cedak wong ki adoh gawe. Angel ya, harap gue ya, wis sembuh gue. Omong karo dagelan mampu ya angel Mas. Ini orang tak tandingi karo Utari wis gak mampu. Siapa? Utari. Aku seneng Utari. Aku tenan si Jen Samir ini favoritku Utari. Ponorogo. Utari u umure sih nom. Ta. Tampilane sederhana. Ri. Riasane ora nyolok prasojo. Ela ela. Nek yo lagi munggah panggung sak jam wis mudhun meneh ron. Ngadek Mbak Utari. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal siji reng yen uripmu urip. Reng dadi petani solate aja nganti lali apa maneh yen wayah panen solate aja nganti lereng solate aja nganti lereng.
ate yen garap sawah. Sulate aja nganti wegah. Apa meneh yen wayah tandur. Sulate aja diundur-undur. Pari repoteri sing dadi yoga salate wis jangkep limo. Apa maneh sing dadi dagelan ra tau salat seneng metu. Bener sing dalu Mbak Utari. Iya sing dalu Mbak. Repote sing dadi yoga. Salate wis jangkep limo. Apa meneh sing dadi dagelan? Ora tau salat seneng wedo. Alhamdulillah. Iki tak garis bawahi. Apa? Pripun Pak Dhe? Yen ora tau salat ki aku sing protes. Nggih. Mergo tidak real, tidak nyata karo keadaan sebenarnya. Nek yen seneng wedoan kuwi hobi. Wah lah iya. Berarti lah ya bener. Loh lah bener. Lah wong aku kuwi lanang yang seneng wedoan kuwi berarti aku lanang sing normal. Lah yang lanang kok seneng lanangan kuwi ora normal. Okay. You know? Yes. Yes, kowe iki bar talem kok. Malah ora tau. Nggih, sekeng dalu Pak Dhe. Wis telat. Lah piye lho? Wong lagi nganu kok. Sugeng dalu cahyu. Nggih dalu Pak Dhe. Wah, bocah iki urung ketok wajahe bathuke nyorok. Iya, inner beauty Pak. Inner beauty yang cara Semarange lak kota pantai. Kota pantai. Iki sing diarani menara pantai ya iki. Wae batren mas wah. Ketok sik ya Pak. Iya, ning ora ning. Menarane ning dhuwur gunung berarti ya. Menara ora menarane ning wah ora tau sapa laut jati. Nek pinggir laut ke lo, menara go patokane kapal pinggir laut. Oh, pelabuhan. Mercusuar. Ora tahu aku saiki Daniel ora mercu. Muka wani tenan iki. Ini Dok. Nadyan wong do ngarani bathuke nono dianggap kekurangan. Kekuranganmu itu jadikanlah kelebihanmu. Nah. Dadi yen ngene mau bener, tegese yen bathuke nono memikirkan masa depan. Kalau ini banyak pikiran masa lalu. Lah yen sing benjol ki kiwa tengen. Berarti dikoploki bojone. Iya, koploki bojone. Oh, wong iki memang terlahir begini kok. Nggih, alhamdulillah. Weh, anu nuwun sewu. Nggih. Iki ora jeneng trunyak. Nggih, Pak Dhe. Kira-kira wis saiki sidenmu ki nduwe penyakit meri ya. Lah piye? Ana kancane tak demek iki, do meri kepengin tak demek. Wong sing tak demek kowe ora protes kok ning mburi do protes ngopo? Ya ora protes kan wis kaya wong tuane dhewe. Oh. Kaya mbahe dhewe. Kaya mbahe dhewe. Kaya kakek. Wis kaya gek nembang. Bareng dilone kakek kok terus mutung. Awitena ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Saiki wis di pacar kok. Oh dereng Pak Dhe. Bojo. Yo pacar wis durung kok bojo lho. Aja kleru lho. Saiki ora tau ora pacaran ngerti diri wis di bojo ya akeh lho. Sing duwe bojo duwe pacar ya akeh lho. Lho. Iki ngomong ngono ki ora nglakoni dhewe ora mungkin. Mungkin no ora no. Kok kleru jawabku. Ya, ora apa-apa. Kok menawa durung ketemu jodoh. Amin. Pangestunipun. Kalau kamu mencari pasangan, jadikanlah jodohmu aja bojomu. Bedane bojo karo jodoh ki apa, Reng? Kalau bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Bojo. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan
hanya maut. Jadi yang kowe pilih pasangan jadikanlah jodohmu. Ya. Nggih, Pak D. Piye yen rupane iki sik kosong ngurung itu Pak D go jajalan ra masalah. Oh. Pak D kira-kira ra penak baleke. Alah. Kuwi jenenge Pak D sambar gelap. Nek cara kene Pak D badok welek. Ora ra gocek. Ini iki aku seneng tur yo suarane apik kari. Nggih, khas. Khas Ponorogo menika putu warok Bapak Ibu. Oh iya. Putu warok niki yen saling kolore wah. Ciri khas Ponorogo. Nggih, menika wonten Nawala. Assalamualaikum menujeng dalu Pak Sigit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kru saking Brabuan. Waduh rawuh. Brabuan iki ngendi? Brabuan yo gaya melune. Pak Dendi, Mbahmu, Mbah Lamsi, Mbah Nyar, Pak Kisno, Dimun, kabeh lungguh. Pokoke ciri khas Brabuan nek nonton wayang nek ora lungguh ning dhuwur panggung wis ora marem. Oh, ngono. Ya iki ta. Oh, Pak-pak ngono kok. Ah, nggih. Niku nyuwun lagu Runtah Udang Kuning Gerajakan Banyuwangi matur suwun. Niki saking kanca-kanca moderator Sigit Channel nggih Mbak Ira, Mas Agung Baila, Pak Kasmani nggih Udang Kuning. Nggih. Pesenane Pak Jenderal Marinir Bambang Sutrisno. Niku nggih. Ya monitor. Udang Kuning monitor menika salam kagem Mas Gareng. Nggih, Pak Bambang wilujeng dalu. Nggih. Saking Mas Eko Saleh dipun bawani nggih. Oh ngaten nggih Udang Kuning. Mengko digarap cara tayub Bojonegoro. Oh, nek pengen ngerti nom-nomane Buta Jim ya utare iki. Nek sing sepuh-sepuh hafal Buta Jim. Buta Jim. Ajim. Jenengan pun nate ngetes dere Pak Jim. Wis kulino bojoku anggar ngliwet kae metu tajine. Oh niku tajin, tajin. Oh tajin. Niku tajin. Ya wis kleru ya wis. Nadian wujud. Nadian wujud temong peksi. Suara sing ngentekke omah ngentekke sawah yo ngene. Kok saged lho. Dudut ati, dudut rasa. Lho ngene kok urung di bojo iki. Lah yo ngene kok yo ora sing gelem. Lah lho, kowe wae sing jual mahal. Mboten lho. Angger kene mbok tulisi diskon 50% lho. Wah. Rebut apa sisa ekspor. Wis ndene padake kaos. Lah yo kok diskon. Wis sale ya. Sale. Obral. Ampun apa ya cara mangke. Lho. Akibat paling berantakan, alus manis. Karo digandeng Nuri Mas Gareng. Hati serasi. Badhe tindak pundi Mbak Utari? Badhe nyontekne bae. takon pacaran kok malah nyontekne bae. Lah ngene lho mosok pacaran. Ora gandeng kowe ora paten. Yo bae no. Bae iki wis lara lho arep disuntikke. Yo ben mari. Mati apa mari? Mari Pak D, mari. Surat. Aku terima karo Tukino iki. Lho kan Pitaya kok Tukino. Oh, Pitaya kok Tukino. Biasane robet ge. Robek iki. Oh, seneng ah. Rejikin. Nono. Pasenge. Matur nuwun Mas Joyo kopinipun pel. Wah, jan yogamu ki memang cekatan kok.
dalan kepengin ngopi ya di nganu. Pancen jagomu ki super wis, terutama sing ngegong kae. Kanu pengegonge Sri. Kok Sri? Sri Kuncoro. Undur prihatin. Pak De kersa. Kopi. Ya alah, iki lho anak wedok ayu dhewe ora kaya kowe iki. Liyane mburi iki tok diblek. Lah nggih. Ana wong tuwa kepengin. Ngapa ya, Reng? Saya ngombe kopi aku, saya beker ini kok mau liyo ya? Ada daya panguasane ya? Oh iya, daya panguasane kopi. Kok kaya ada rajone kopi ini? Aku seneng loh nyambut gaya bengi ini. Pripun, Pak De? Bayaran ora seneng. Ora perkara kuwi ya, bayaran bendino. Neng kene iso senden barang ya? Oh iya. Apa kotakku mau tuku apa ya? Kotakku mau tunggu. Iki ora enak. Iki dawane karo dhuwurmu pas lho iki. Ya iya ra, iki paling kuwi tujuanmu kuwi. Ora masuk. Wong lara wae karo tari digawa ning puskesmas arep disuntik. Lah kok mbok cepai peti iki lho. Lah jare seneng iso senden kotak. Senden tok ora nggo. Maksud iki nek moga mulih ning Semarang, sewanci-wanci iki ana tamu ruang tamu kuwi iso mok nggo lungguh, iso nggo turu. Ora, atimu karo lambemu ora padha. Aduh, ya tak go ya lobok, wong itu ukurannya gede nih ini seawakmu. Ini mbok gue ngulet nih soalnya. Apa gini weh? Ben pas mau loro ya? Mah! Oh lo ngeran lo, ada yang mati jatuh ke jisak peti, ini juru iso remi lo. Eish! Nano nano golei lho ya gone ra weruh sidene meteleng tak pikir ki wis primpen jebule weruh wah anu pripun lo betake meleh balik no lo singgahne nggih kurang legi yo kok tak iki wis legi e. Oke, ben lagi kali nyawang kulo, Pak. Utari romantis sekali, Mas Gareng. Ben manis. Kali nyawang kulo, muncul kali nyawang kulo. Nyawang kue, pancen manis. Tak ombe, terus aku kencing manis. Aku lah malah ora iso berbuat. Tidak bisa berbuat yang senok-nok. Ayo dia. Si podia jana disimak saking Semanu Gunung Kidul menika. Waduh tebih nggih. Mas Gembul Sugianto sak kanca. Pak Marsono pilang kenceng Medion nggih nyimak matur nuwun. Pak Kasmani, salam kagem dulur-dulur CFC sedaya khususon CFC Brabuan. Salam kagem rencang kula ingkang wonten Suriname. Nggih. Nonton apa ora ya ora ngerti aku. Pokoknya tak salami. Ampun lali tanggal 27 Mei wayangan hari ulang tahun Cakraningrat Fans Club kaping 5 mapan wonten lapangan Bangilan Tuban. Wah nggih. Monggo dirawuhi. Nggih. Pakde rawuh nggih. Oh, mbuh. Tanggal piro? 27. 27. Kowe nek ora iso teko ya donasine wae gurunane ora apa-apa. Ya wis gampang nomor rekeningmu ndi? Oke, siap. Matur nuwun. Kok tak kirimi nomor rekeningku. Loh. Pripun kok ngono, Mas? Aku mau tukar rekening kok. Aja sembrono di live streaming kok dikira kowe transfer aku tenan malah aku. Aku resikone dalan ya ngono kuwi. Monggo, nggih, wilujeng. Ibu bunga enga tiku nyanding asik bisa Hey!
kamar. Ini ya. Wala. Kecokot ya, Mbak. Wis. Tak kira ape setruk. Ri. Gimana? Kemakanmu. Iki aku takon, iki jane sinden apa virus? Wong ngajak aku lara ae. Wes ora jejer kok ora paten. Ayo gek cepet nembang kalau plorotane salah tutup lho. Utari nembang sampean sing beso. Oh, aku juga. Oh, iki tayub cara Jonegoro. Oke. Oke. Ya, ayo nganggo nek tayub nganggo. Halo. Podha kuning kopi jahe nduk. Ayo. Halo. Halo. Ora ya, kurang alem. Lah pripun? Halo. Halo. Aloha. Aloha. Asik. Saya hangis ini. Loh, sindari latah kabeh. Sindari ini nak kau nembang, banter kan kau nembang. Oh, coba lah subuh suara. Eri. Ayo, Ri. Halo. Podang kuning, kopi jahe, dados mas. Tayub Bojonegoro mas sekarang. Podang kuning karya Pak Darno Ngawi, kopi jahe Pak Samsung Bluro. Thank you.
Matur nuwun Mbak Utari. Iki mau taripan Coroja Negara iki Mbak Utari. Nggih. Ambak Capono Raga ning suarane iso kaya sindir kene, lantang. Oh, lha iki sing diarani Seniwati tenan iki ngeten. Manjing ngajur ajer. Heeh. Mapane ning endi menyesuaikan diri adaptasi. Wajah. Kaya niki ciri khas Bojonegoro kendangane iki ngeten. Mungkin mlumpat guru pun beda kok dadi Pati pun Purwo dadi beda neh. Wes angel nganti le jugeti. Aku yo bingung. Nggih, kok nggih bingung kok wis. Nggih, nggih. Pancen pakulitane dewi-dewi kok Mas Gareng. Nggih. Nek cara Jonegoro Tuban ngene sih alusan. Alus ora kakan jedor. Heeh. Eh ngeten iki yen lho yen liyane taipanmu der. Nggih. Ciri khas. Ya ning itulah kasanah budaya. Oh nggih. Menika mbacotke coba nyoba sing sinden cilik kuwi. Sapa sapa? Niki Nduk Jenita. Wah, Jenita Janet ki. Ah. Kene Nduk kene sayang. Ning nong. Kinudang kudang tansah bisa lalaki. Sarbu karasa tentrem ayom. Kata susila dadi kata tulon gati kae kae iku serangan kudu kae kae iku kata yang komplete. Wahayu Dwi Jenita Putri. Wahayu Dwi. Dwi. Kok anak nomor loro. Nggih. Oh, cah saiki iki jenenge mesti apik-apik ora kaya wong biyen wong Yuyun. Ah iya. Lah, kowe ketok wong. Mas Gareng. Loh, oh lah iki lak sing jeneng. Syukur kowe. Loh, anu Mbak, Yuyun niku sae. Yuyun sae. Sae napa sae? Sae. Lho Yuyun ki apik lho. Heeh. Yo tenan kok. Saestu kula mboten ngelem mergo enten sampean. Yuyun ki yu ki yuswane wis akeh ning tampilane isih nyenengake. Amin. Yun sing kedua ki Yuni Sara ki barakane iki. Yuni Sara barakane. Nanti padha cilike to. Iki asline kan Yuyun Azhari jenenge. Kuwi lak ayu. Kuwi lak Pak Duryasari. Nduk Jenita. Jenita. Dalane ndi mau? Begadon. Oh, Begadon. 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 Nggih. Isih sekolah. Asik. Kelas piro? Kelas gansal. Iki sing kepethuk aku kae ya, Nduk ya kowe ya? Nggih. Alah, mbah wis lali. Biyen disangoni Mbah Gareng ora, Nduk? Jee. Disangon kok nyangoni menang. Aku udah kelan mampu. Berarti mengke nggih disangoni Mbah Gareng mulai nggih, Nduk nggih. Oh, tak sangoni. Ning yo sabar ngenteni saweran ya. Oh, wong iki ki ning kene arep sinau karo Gladi Wanus ngilas pantes dadar mental. Cita-citane dosen. Dosen apa, Nduk, sayang? Karawitan. Oh, dosen yang isi. Mulai ngene iki. Cita-citane dosen karawitan. Cita-citane dosen karawitan lho, iki kuliah de ora lulus iki. Iki saya iki Togino iki. Mbak Pita yo, Ding. Ning ngene. Bercita-cita jangan saja di ucapan, tapi yo tetep berusaha dan berdoa. Miturut agamane dhewe-dhewe agamamu lah Islam. Terpo yo wiritan, dikir, wis pokoknya supaya tercapai cita-citanya. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Ya? Nggih. Ya. Nggih, Mbah. Sok meneng ngomong ibune dadane aja kegedhen idep. Nanti ra iso melek ngene terus lho. Dadan dhewe. Kowe dadan dhewe. Luar biasa. Iki adekmu nang iki jemunak kok dadani iki.
Kok sapa ki? Sapa jenenge? Mei. Juni kok. Mei ki ngedene lahirnya Juni. Oh iya. Ya Dok Jen. Yen kowe kepengin dadi dosen, aja lali sinaune sing sregep ya. Kena sesindenan kena, kuwi minangka hobi, syukur bagi minangka dalane rezeki. Ning sing baku sinaune ya sekolah. Kowe arep nembang apa sayang? Gerajakan Banyuwangi, Mbak Gareng. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Yeah. Lagu angel lho, Gareng. Wis. Faktor kesulitannya tinggi lho. Weh, lapi ya. Oh, kurungu cah kene ora. Cah kene omahe kono kok. Ora apa-apa, coba. Wis. Oh, bawani ya, Dok. Langsung mau. Eh? Langsung. Lho kowe iki bis patas opo kok langsung iki? Ora dibawani. Engko sing bawa sing gerang-gerang iki sing anakan rasane. Oh iya, Gerajakan Banyuwangi. Nembang aku mirsani. Lho, joget. Yo. Tak jogeti, tak jogeti. Tenan. Dadi ibarate nganu iki kudu ben selaras serasi seimbang. Nduk jenita sing nembang aku joget. Iki bocah gaul, sinden-sinden gaul. Kok iso? Jame we jam modern. Iki sing tuwek-tuwek nganggone borgol. Iki oh gelang-gelang. Gelang kok borgol. Alah yang pas rame gawean we wah pating crempel mengko poso sepi dol. Waduh kemeyek aja lah. Nembang ya sayang. Wes Mas. Ah Bapak siap. Ibu nenggani nggih Nduk nggih. Bapak Ibu mirsani. Wih. Ini Bapak Budi mirsani. Bapak Budi. Ditunggoni Mas Mas Indra. Wah Bathara Indra iki Mas ya. Kuwi yo duwe campur sari ning ketek wis kukut saiki sing dirajam sapa. Isih isih. Wis eksis ta. Indra Laras. Indra Guna. Oh, tak kira Indra Mogol, Indra Laras. Oh iya, coba lagune Gerajakan Banyuwangi Nduk Jenita Dodos.
lan wadon mengekani Tepuk tangan untuk Duk Jenita, luar biasa. Apik, sae. Rasane wis Banyuwangi. Banyuwangi. Artikulasine sudah jelas. Jelas nih ya tetap kudu tetap terus sinau ya ya, Nduk. Pancen yo angel nembang karo joget tobah ki angel ya. Nggih. Ya, yen ra kulino nyelat lu tanggane ora iso ngono kuwi. Nggih. Ya, belajar terus ya. Nggih. Engko njaluk ajar bapake, bapake kan pengrawit. Nggih. Ini Bapak Budi ta? Njaluk belajar bapake, njaluk sangu Mbah Gareng. Mas gampang, mengko tak njaluke Pak Guntur. Aku ki karambol kok selentik no nembe kok. Oke. Matur nuwun ya, Nduk, sayang. Nggih, wah jame kelet tak dudut ra iso iki. Tangan maling. Aku biasane nyampe. Ini yang atasnya yang bocah lagi SD ya dok? SD kelas 5 apik kok ngene ngenaan ki apa ki? Omonganmu bener. Lah iya kok kotogrok-kotogrok ki. Kata-katanya cerita lho. Lah iya yang kelas 5 apik. Sir-siran, sir-siran. Sir-sir, kuwi ora sir-siran puteran kok. Nanti yo inilah memberi semangat kepada anak-anak sing pancen seneng budaya. Nggih. Wah, kudu gawe power. Gawe power, stabilizer, terus mixer. Copke irungmu. Aku anggere omongmu dhewe sithik wis serik marai. Tapi ayo disimak Pak Umar Banggilan barang nggih. Pak Umar nggih wilujeng dalu Pak Umar. Mas Surito CFC Semarang, dalu Pak Sigit Korwil Semarang nyimak sinambi kempalan. Wo nggih nyun goyang Semarang digoyang-goyang. Wah. Nggih. Nggih. Bon pancen kathah penggemar-penggemar wayang kulit terutama yang jauh nun di sana monitoring channel utawa YouTube iki. Nggih, nggih. YouTube-ku sik pasif. Channel-e Mas Gareng menapa, Mas? Bagio Gareng Asli. Bagio Gareng Asli. Lagi ketendang sesasi ora cair. Monggo di-subscribe 2 kali, ditutul 2 kali channel-e Mas Gareng. Subscribe kok 2 kali padha dihapus. Mosok to? Wah, wis ora ngerti teknologi. Subscribe ki yo pisan wae subscribe ngono kok subscribe 2 kali aku. Saking seneng kuwe tak. Yen kepengin ngerti sejatine aku sapa, iso nonton channel. Weh, lah sampean sapa? Yo, aku iki Bathara Kala. Wah, ya. Nggih. Yo, kehidupan sehari-hariku kok, Mas.
disimak kanca-kanca TNI mriko Mas Dwi Bendol kakak kelas kula SMKI sakniki dadi TNI teng Jakarta teng Mabes TNI mriko salam untuk Mas Gareng dan kanca-kanca Cakraningrat. Nggih. Matur nuwun Mas Dinda. Nggih, kula matur nuwun dipun monitoring. Nggih, cobi Mbak Yosi Dian Pratiwi saking Blitar. Iki yo Cak SD. SMP sampun manak ping 7. Oh, tuwean to. Nek Dita, oh lah iki lah. Disepoti sing anyar ya, pelok-pelok kula. Wong agar sinden wis kena sasise iki yo si. Ayo, Mbak Yosi Dian Pratiwi. Dados, yo Mas. Masya Allah berarti jenengan ngerumang sanlek sampun sepo, sampun uzur, sampun tua, sampun keklek. Begitu? Tapi tidak harus yang tua dulu. Yang tua dulu kenapa? Muda. Aku gak ngomong loh, aku gak ngomong loh. Ya tapi tujuanmu ramurung. Tidak, saya tidak bertujuan seperti itu. Tak omongi ya, tak omongi. Kue yang ngomong aja kakean pulah-pulahmu aja ngini. Sinden ngesti pendowo kue ono sing pulah. Bareng tua orang nyinden nih melakukan ini. Eh, ini olahraga Pak De, biar olahraga, saya... Olahraga, olahraga, kebacot, kecetek, piye. Enggak loh. Melakunya piye, melakunya nih, istilah. Berarti saya bayangin, wong tuh, badai tindak undi Mbak Yosi. Ini karena aku melaku, baru melaku. Kena loh, kuih orang selingkuh, weh, diarani serong, melakunya ini. Wong kok serong, sebelah serong lah. Ini kewatengan ini, saya disambungi tangan. Wih tenan mulu aja over-over, apapun segala sesuatu kalau over atau mau lebih batas akan menimbulkan dampak negatif. Oh begitu, oh tak meneng. Oh ya orang meneng lu kaya patung berapa tahun. Udah piye toh, obah salah, meneng salah, Anda itu maunya apa sebenarnya ya Allah. Sudah tua kok ladenannya angel sekali Anda itu. Ya begitulah tipe, tipenya orang sudah tua tuh memang sulit. Tak pendemisan kok. Abu ini rai nak Yosi, maksudnya Yosi ini aku sih nengai dipendem siale. Nah itu loh maksudnya. Dipendem lorone kari warase kari sehat. Sedake orang dipendem dok. Iya masya Allah Pak De Gareng wilujeng. Iya wilujeng. Minal aidin wal faidin. Maaf lah Pak De. Nyuwun ngapunten pilih wonten klien tuku langge Pak De Gareng. Masya Allah aku halus seperti ini masih dinistakan masya Allah gimana? Anda itu seperti apa? Kok sama aku seperti itu? Mas, sedelok ya Mas. Ngapa? Blot pipis. Alah, alah. Apa lah Yosi ini sama berinding, berinding, berinding. Oh Maya, apa lah muka ojo, over, over. Enggak, ya. Ini saya sudah diam loh, saya sudah mening sekelining loh saya. Diam toh. Karena ditembangke, kok gareng mesti kelepek-lepek, larasnya pelok. Saya diam toh ini. Pangkur. Pangkur itu. Gimana? Iki panjang bocah iki wiwit cilik nganti saiki wis ngene iki kok. Aku weruh biyen sik umbelen gitu iki. Padha jenitane ya. Ya padha wis kok ngene iki biyen kepethuk. Mas Gareng ketemu karo ketemu Mbak Yosi pertama. Ketemu Yosi semene-mene iki. Jenita. Lho, aku wis tuwa tenan ya berarti. Sudah tua, sudah berkarat, Anda sudah berkarat. Jadi jangan sengseng. Walaupun saya berkarat tapi kan saya manusia yang berkarakter. Lah yo. Dan sekarat. Ya berkaraten niku lho. Kene karaten kono sekarat. Dong aja patiku. Banten-banten Pak De ya Allah. Mugi-mugi jenengan sehat terus. Amin. Mugi-mugi Pak De Gareng panjang umur. Amin. Nganti entek wong isih urip. Amin. Tak amini
banter dhewe. Kusik-kusik. Piye to kok kusik? Entek wong aku sing urip, lha kowe yen aku mati sing mendem sapa? Pangan gagak. Pokok to 5 tone. Efektif dan efisien. Meninggal saja masih memberi makan lho makhluk lain. Apa ora surga? Hei, swarga. Yo ora. Pikir sik lho, Reng, pikir sik lho. Itu dipangan gagak kan berarti memberi makan, memberi kehidupan kepada gagak-gagak-gagak. Ya ta? Gagake ora wae gursi siji akeh. Iki kaya swarga. Anu bele bis kae ya. Piye? Ya ngomong telolet yo ngene iki. Wene-wene lho. Mbok nganggo spasi sayang. Upama dadi bojomu piye ya sih? Oh. Sapa iki? Iya. Wis ora-ora. Lho kok ora? Kok ora sebabe? Aku ngrumangsani wis tuwa iki senom. Tur aku ora senengku karo Yosi iki terlalu agresif. Kok iso? Agresif. Ora urung dadi bojoku malam pertama mlebu kamar, metu kok kamar. Enak tenan. Wis. Yo ora, yo ora lho kae. Ora. Oh, bojone iki. Lah yo ora. Ya ora le. Yo, bojomu wae. Lho, oh, bojo. Iya. Betul, Pak Di. Ngono kok. Wis tak lirihne kok. Oh, tilireke apa wong tanggo teparo nganti ngerti kok. Wong nganti grobyakan kok. Lek tenan aku senengku yo situ wantet dari dulu ya begini. Nah, alhamdulillah saya memang abadi lah. Yo kuwi petugale ora iso mati nganti tek wong. Eh, golongan malaikat kok aku. Eh, neng suaramu apa ya sih kaya biyen? Yo dibuktikan orang. Bukan, wis nggih monak menek terus. Ya manak iki aku seneng menek lho. Mosok apa manak karo menek iki bos. Aku ya karo menek bareng. Oh. Hmm. Dipenek. Ya dipenek, ya menek, ngoten ndak mesti. Eh, ngono. Eh, ngono. Enggak mainmu, Dik. Kok kasar, Dik. Eh, ngono. Halo yang merasa bojoku. Kowe kok ndek bojo kok ngene kok ya betah to. Lho tak dukunke no, Des. Eh ngono. Tak dukunke no. Iki kanca-kanca do berdoa muga-muga didik ndang sadar ngono. Ora ngajar. Aja. Pria itu adalah imam keluarga. Oh nggih. Ah ora kok didik kok imam, didik to. Kui iman ki ponakane Didi. Kuwi jenenge Didi Suimam. Oh diomongi kok. Nggih, Pak Dik. Tembangno sayang. Oke. Kangenku. Kangenku tanpa tengmu rek kaya ora butuhi ngono. Loh, aku pemain ketoprak Monata kok. Apa enek ketoprak Monata? Wahyu Budoyo. Ah, Kediri. Ya kan kuwi tak kira kuwi. Role kae Pak Pujo Sewok kae. Sewoko. Sewoko. Heeh. Angger gandrung Pak Pujo Sewoko karo Bu Aris Narsiam. Wah, wes. Aku pujo puji kok. Iya. Nanmu. Mong asliramu. Kang ati telenging ati. Piyo. Kae sawo kae legine kaya ngopo. Kados pundi batang mas? Aku ora gagas kowe kok gagas sawo kae kok. Kowe krungu omonge ya sih. Piye ta ora gagas. Kados pundi apa? Kados pundi batang mas, panjenengan kok malah ngingeti sawo. Ralat. Apa? Kakang mas kok batang mas. Kakang mas, kakang kawah di hari oh, iya. Waslamas anggenku nunggu. Ikilah ana bojomu. Nggih, Dos Pun. Supaya tentrem ayem anggone tetembangan, bojomu diombeni antimu sik. Oh, mboten usah diombeni antimu niku pun ajeng tilem. Oh, ngono. Nggih. Iya. Tidak apa-apa. Iya. Ora apa-apa ya Bapak Bayi. Ini ora iso ngopo-ngopo kok Pak Cik. Tenang. Oh, ya karimu suwe. Aku delok mung suwe.
Jajal kok piye? Ber. Angger wis tiwi kromo bubar kowe. Enek piye kok tiwi kromo bareng iki? Yo iya no. Mosok isik. Tak mosok tiwi wingi. Nanging suarane sih kaya mbiyen wantet cara wentere wantet. Ah, kulino ngeden kok. Rungu. Ora kowe iki sinden apa diesel? Putrane pinten to, Mbak Yosi? Alhamdulillah 7. 7. Kowe iki mana apa idu? Mana adalah sebagian dari hobi. Hobi, hobi. 7 iki cap 7 sik cilik-cilik. Ayo adus, adus, adus. Lho Pak De, kula niku ngestokke dawuh Mbah Yai. Gitu. Karena wanita itu dipasrahi oleh Gusti Allah untuk beternak, gitu. Beternak menurunkan manusia. Keturunan. Ya, oh iya, okay. Menurunkan keturunan kaya pitik. Berkembang biak, gitu. Karena itu kalih Gusti Allah diberi ganjaran karena wong bayi niku sakitnya bukan main, yaitu adalah apa? Perang gagal. Sabil. Ya kuwi perang sabil, dadi niku diganjar kalih Gusti Allah. Nggih menika sak brojolan bayi itu adalah 7 kali naik haji. Kalau saya sudah 7 kali manak berarti 7 kali 7 49. Ye! Merdeka! Hane! Enak tenan. Jenengan nek pisane bayar larang ya ora. Aku lho heh bayi ping itu BPJS kabeh. Lah. Eh bojoku ora bojoku ki nglairke ora bayar. Kok ora bayar? Wong kae ora nglairke normal, dilepeh. Dene bojone jenengan iku wong poh ndruwo. Bayi dilepeh. Ngelingono. Ngelingono. Iki teknike wong tuwa nembangi teknike dilaluk-laluk supaya napasnya tekan. Ini namanya secret of the power. Power window. Nalika dina ke pungkur selira munate ngendi tresnola kok kaget reng nyentak tak kira mesra mesra opo kene ngempake swara kono ngegas lho jarene sendal panci sendal karet terus sing ono pamudutan lagune runtah. Runtah. Okay. Saking Juve Multimedia Record Surabaya. Lagi favorit lagu rujak iki. Runtah. Runtah. Ya kakean rujak terus runtah. Nggih. Dipantau sesepuh CFC Pak Sis Jeruk Rembang. Nggih. Simbah nggih okay. Surabaya Mas Han. Wah ya simbah nuwun. Siap. Kanca-kanca marinir gedangan Surabaya, kanca-kanca angkatan laut. Dalu menika mantau ora lali Pak Diplontang Semarang yo salam gue Mas Gareng. Pak Diplontang sehat. Rencang-rencang warga dusun Kebonombo bergas. Anu lananging jagat. Nggih. Blura yo Blura apa Rembang omah iki? Lananging jagat Blura utawa Rembang tak salami. Nggih. Sopo? Julan. Oh Julan. Kuwi lelanange jagat. Kok lelanange jagat panuksmaning jajelan. Cak Komet Cak Dodok ya. Cak Komet Cak Dodok iki jare jare nyusul bocah iki. Cak Komet Cak Dodok ning ndi? Heeh. Wah, gerah nyusul tak santet bocah e. Engko bar-barungan lagi rene. Nggih. Masih ada job. Oke. Oke. Yo. Lagune runtah Mbak Yosi Dian Pratiwi. Dados.
CFC Brabuan, Pak Pendi, Mbahmu, Mbah Lamsi, Mbah Nyar, Pak Kisno, Demun, oke, Runta. Thank you.
Nandangi Yosine saya kuat, nandangi si pengendangi rakuat aku. Nandangi rangga. Wes rakuat. Lagu dangdut yang tanpa kibet iso. Iso, lah iki. Ampue gamelan. Ampue gamelan mancing ajur-ajur lagu apapun masuk gamelan oke. Sing baku iki panggarape. Panggarape. Nek, wah. Nek beda meneh wayangane anakku lanang beda nek anakku lanang nganggo kibet. Oh ngono. Awang, kuwi campur sarine ndoyi. Wooo, jadi sing awal anakmu kuwi ayen awang sing dalam sing nganu si doyo. Sesuk latihan lho iki kandhani iki. Wooo. Kok lali rumo kandhani. Putrane Mas Sigit iki nggih dalam muda sing baru naik daun di Kabupaten Rembang. Pokoke anggere murah-murahan tak kakek anakku ngono. Yo. Pokoke sing pengen anggap anakku lho pun mboten usah repot-repot. Entene pinten mesti takon budal. Oh, proses. Oh, proses. Karier itu proses step by step, ora kena instan. Kowe instan tiba yo terlalu sakit. Masih bersama campur sari. Sari Doyi Guno. Heeh. Campur sarine. Dadi style anake karo bapake beda. Nggih. Pokoknya kinten-kinten bapak ibu kang badhe ringgitan kok kira-kira kok biayane cumpen pasrah mon putrane pun Mas Sigit. Mengke sing dalan putrane Mas Sigit, lah sing gareng Mas Sigit. Iya. Malah dobel anggarane. Yo ora. Nggih, iki sing tak nggo iki gamelane anakku reng iki. Aku nyilih apa? Oh iki Mas. Bapak kok nyilih anake iki lho. Gamelanku tak leren kesek pirang-pirang dikubi. Alah mau jujur ya, gamelanmu mesti mau gadek ke mesti. Ngapur. Ora. Ora toh. Ini gamelannya anak lanang ya. Yeah. Aku ingin sewengi ditunggungnya anak lanang. Yeah. Ini lagi nyelengi ke kelas 4 SD nanti kelas 3 SMA lagi rampung. Nyelengi itu gamelan seperangkat. Sangang tahun lagi ngelumpuk. Wah anakku kok. Anakku tak celengan ini malah isinya gejek toh ya. Ini gamelan sangat tahun. Ya alhamdulillah Gemi Nastiti terbukti dengan wujudnya gamelan ini. Oh iya itu anak itu ora, mesti nyuntuh bapak. Kacang ora tiba adoh sekolah jarang. Alah telek. Wah ini ora ciblok adoh sekolah wite. Kacang ora bakal ninggal ajaran. Ono kacang ninggal ajaran. Apa? Kacang atom. Oh iya. Wah ora bakal adoh sekolah wite. Saya ngomong sopo. Aku. Tiba-tiba ini kali yuk keli kentir ini kono. Masa ngeyel. Ya orang ngeyel. Gumantum apa penggarapmu yang anak. Oh iya. Padulah mentalan mendidik anak. Kalau kepengen anak itu orang tiba ada sekowo apa wite. Ya digula mental. Aku aja mau jenita cah cili-cili bareng. Wes ben seni wayang kulit orang bakal punah nih tetap ngerembokot dalang cili-cili. Bluro Bojonegoro Rembang. Pertanyaan nih. Ya anakmu laris dalang terus si dene jenit ngineki. Lah aku sok ben apa ya iso dageli. Iso. Iso ya? Iso. Alhamdulillah amin amin ya Allah amin amin. Iso. Wis tak weling kok karo anakku aja lali karo Mbah Gareng amin. Almarhum aku ngono. Nyuwun pangestune. Ora rebukan. Masih dudu gareng kowe gareng almarhum bapakmu kan yo gareng. Arah ora wis kowe tujuanmu yo nang kono. Ora. Aku ngerti karo sejatine kowe. Niki mboten goroh, putrane Mas Gareng menika dua-duanya dokter. Yakin saestu menika tidak fiktif tapi fakta. Tepuk tangan putrane Mas dokter kabeh anake Gareng. Iki bali nyang mau. Dadi aku yang nyambut gawe bengi ngene iki yen pas leren ya tak rewangi ndonga, zikir ora kanggo awakku dhewe tok ya kanggo anakku. Alhamdulillah anakku menghargai jerih payahku. Lehku meres keringet karo anakku diimbangi sinau dedel kaya ngono. Akhirnya sekarang sing gede wis meh lulus spesialis anak Mas. Sopo sing arep manak? Kuwi kira-kira kuwi sidhen-sidhen iki sapa sing arep manak? Ora ding spesialis anak iki nambani cah loro kok ora orang lahirke kok. Ing atase anake Gareng dadi dokter. Berarti nek karo kanca-kanca seniman sing loro ini mesti berobate ning kowe ya. Mas aku iki sing tak anggur agat sekolah ki lak nyambut gawe bareng karo cah-cah. Nggih. Mosok te bocah-bocah ki loro
terus periksa dengan anakku bayar, yo ora mungkin. Alhamdulillah. Gue tenan ki agar kanca-kanca loro periksa dengan anakku ora usah bayar tak kei bonus. Wih, hebat, luar biasa. Tenan, tak bonusnya apa? Lo semakin berat penyakitnya semakin besar bonusnya. Nek loro watuk pilek sepeda. Oh. Sepeda. Lah nek loro kaya kanker niku. Yo kankerin kanker kaya kanker kulit, kanker anu ringan-ringan sepeda motor. Oh. Aku kok gareng mampu ngekai bonus ora tanggung-tanggung. Nek loro stroke bareng stroke jatuh ngono kae kendaraan roda papat. Weh, ambulan. Wah. Tak kira paci. Kari gowo neng di rumah sakit apa kuburan. Aku apa ki jenenge? Sehat itu mahal. Mahal. Tapi akan lebih mahal kalau sakit. Maka jagalah kesehatanmu. Kenalamu dokter sejinah paribasane loro yo tetep ora enak. Mulane aku ketemu anakmu ndek ning Semarang. Lah yo, ya to. Anake Pak Gareng nggih, Om Sigit. Alhamdulillah melu seneng sikit kowe ngantasi anak dagelan dadi dokter. Sitonduk kok iso kowe pengen dadi dokter iki ngopo? Kulo njing ben pengen ngamputasi bapak kok Pak. Apa? Kowe iki jane ngerti istilah kedokteran lah to? Ora. Lah ya ora ngerti iki lara sik. Wong buset to. Seanakmu sing ragil ketemu neh. Lho iya dokter anake gareng nggih. Mbak Ayu pengen ngamputasi, kowe pengen apa? Kulo pengen ngotopsi bapak, Om Sigit. Luhur sijine pengen ngamputasi, sijine ngotopsi. Wah, apa sih? Kowe jane ngerti ra to? Ora. Ngamputasi iki ngethok organ tubuh ki amputasi. Ngotopsi iki ngutik-utik batang sing ketemu ra ngerti penyebabe mati iki diotopsi. Weh. Anake luhur dokter bapake batang. Ya mohon di sorry, leru berarti. Leru wong ora ngerti kok. Aku ngger karo anakku wis kalah separo saiki. Kok iso? Cilik tak gedhekke, tak pinterke dadi dokter. Saiki aku yen ngerokok ora iso ning jero omah. Angger ngerokok ning ruang tamu no karo anakku mung dilirik tok ngono. Ngono aku wis perasaan minggat aku. Jebule bapak iki kalah anak karo anak wedok. Oh, anakku tapi sekarang menyadari bahwasanya pekerjaan bapaknya itu butuh konsentrasi notabene disumbang karo udut-udut. Oh, iya. Ya, itu peudut ning aja akeh-akeh over paribasan. Oh iya, bagus. Malah saiki ditukoke rokok aku. Iya. Apik, apik. Ya ning karo diancam nyo. Teke sak buntele. Kok padha galak iki padha anakku wedok padha ngono kuwi. Ya sono kuwi anakne kok demi kebaikan orang tua ya ora ora ana. Oke, lanjutkan tetembangannya Mas Gareng. Oke. Nah, masih ada Mbak Rani, Mbak Lila, ada Mbak Mei. Mbak Mei dulu deh, Mbak Mei. Mei Juli, Juli, Jupri. Saya mau tamasya berkeliling kota. Karo Lila, anduk berjuang yuk. Malam Mei. Selamat malam Bali Mbak Cangi. Nggih. Aku lagu beca iki timbul memori jauh yang lalu. Ngopo? Percaya ora percaya aku biyen tau nukat becak. Oh. Mula ana lakon Basya becak kuwi nglakoni tenan kuwi. Yo aku tenan saking-sakinge kepengin golek duit jajan rokok utamane. Kuwi tak rewang yo delik-delik yen kunangan wong tuaku yo ora itu. Becake itu 100-200 paribasane tukoke rokok. Weh, sewane becak sedina pira? Ora nyewa kuwi kancaku tak go ngono ae. Sing baku halal ora nyolong jupo. Sinden loro kuwi takoni reng. Ibarat buah Mbak Mei kaya apa, Mbak Lila kaya apa? Mei iki ibarate yang kaguku lho, iki mergo kesenengan kates. Kok iso kates? Semakin tua semakin manis.
lan nyenyak geros. Wah, pancen katese si Mei iki seger tenan kaya. Kates napa niku? Buah. Buah. Buah napa takone ora? Iki kates Thailand. Oh, Thailand. Nah, untuk melancarkan BAB. Iya, iya. Bab to kuwi. Nek lila, lila. Mari kula, Pak D. Lila kuwi buah anggur, urung to dipangan di sawang wis seger rasane. Terare. Loh, lha piye kepengin tak rasake opo piye kowe? Wong kowe dilem kok ngono. Buah anggur nikmat rasanya. Nggih, matur suwun. Anggur kolesterol kuwi kolesom kok kolesterol. Anggur kolesom kuwi enak rasane. Iki sik aku kepengin ngerti si Mei iki omahmu di ndo? Saking Tuban, Mbah Gareng. Tuban. Sing isih cuwet cilik wingi dalan Pakde kowe ku luwih gedhe kok Mbah. Tua kula lho Pakde. Tua niki. Oh tua iki to? Tua niki. Oh ya pantes, ya pantes. Ya, ya Tuban kowe saka ngendi? Kula saking Rembang Pakde. Rembang, Rembang okay. Tuban bersatu dalam mendukung pagelaran wayang kulit Ki Sigit Aryanto. Okay. Ah ya Mas. Yes, aku seneng aku. Iki kok nembang apa ki? Oh, nembang sing kira-kira iramane iso di jogeti dikendangi nggo-nggo mino. Lah okay. Spesiale Pak De Gareng. Oke, okay, oke. Okay. Loro ati loro. Wah. Loro ati loro buka saking vokal nggih, Dok Lila. Nggih. Nggo-nggo mino sik bar kuwi lagi dangdut. Oh, oke. Okay. Ya ya. Oh, ala. Kunjuk Mas Yoyo ditingan sembah nuwun. Coba ya. Nenona ne nanona dengok dan diling tingkah. Coba kaya ngapa buka vokal deh. Yo. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngurani ati ati tatu wis ra bisa ditambani rimani.
Lagune Bual Jinah sing lawas Mas Gareng. Napa Mas? Gemes. Oh. Ah, lemes aku. Lemes oh, gemes sih. Sanes lemes. Lah nek iki sudah tua jadi lemes. Engkang laras menika gemes. Marake luwe bocah iki. Iki wayang wong kulino dadi sembodro. Ya dadi sembodro dadi sembodone ngomong kaya ngono kuwi ora tekan-tekan gone no. Kala wau dik ya sing ngendikan cepet panjenengan boten remen. Sakmenika kula matur alon-alon panjenengan ugi boten remen. Ana makobong ya dipateni wis entek sih. Mbok ampun angel-angel to. Lho pancen wong tuwa ki angel. Oh ngajeng. Oh sembodro. Heeh. Nek Mbak Ida ya iso dadi Sri Kandi. Sing cantas Mbak Ida coba. Banjur karepmu piye to bareng matur sing prasaja. Karepmu piye Gareng? Ora gage matur marang aku. Ayo gage. Iki Sri Kandi apa Bang Titil? Kok wong nagih utang lho. Sri Kandi ya Sri Kandi ning. Oh ya pancen bener. Lho lah ya bener kaya ngomong kono keturku to. Kowe dadi apa kok ngono? Werku piye? Werku doro. Doro yen gedhe cilik piye? Oh alah wong edan. The one and only Gareng. Kamu adalah Gareng satu-satunya. Yes. Allah satu-satunya. The truly Gareng. Yesterday. Kok yesterday? Wingi yesterday. Yes. Oh yesterday, oh iya. Yes. Tomorrow together. Wah, guys. Aku pokoknya bahasa Inggris ini iso. Tengah om. I am toilet. Kok toilet lu? Oh yes, you like toilet. You like jumleng, yes. Jumbleng ini masa yang kotor. Gak koncone toilet. Yo, nak dulur. Your costume is yellow. And you will be disentor, yes? Telak kok. Disentor ini telak ya. Kemambang in the kali. Oh. Kemambang. No, kemambang. Kemampul. Reng, no. Ini kurang afdol nih Pak Guntur radiatori munggah. Pundi Pak Guntur pundi. Oh. Si kagungan kersa mumpung di syuting nggo dokumentasi. Pak Guntur, panjenengan lak ngluari ujar. Niki pun ngluari ujar ning kurang komplit yen panjenengan mboten ninggah panggung. Ora ketang sak kecap sak gedeping nitro panjenengan ninggah panggung. Monggo Pak Guntur. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa monggo Pak Guntur. Allah Pak Guntur.
dulurku. Jangan dikeliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan lalu mung limpah. Binarak wonten mriku mresna kacengipun rajang. Isih rapat ning jero omah. Oh, kasih rapat. Merga bar nampa WA, gawe meh munggah isih rapat iso. Nggih. Lagu gemes iki. Nek isih rapat iru rampung ya ben gara-gara ora apa-apa. Mboten masalah. Mulai Pak Guntur mboten saged tindak mriki dipun wakili Pak Petir. Kok medeni? Mencelok dasmu kuwi ngoten. Sambung ra petir, petir mesti ana guntur, guntur ana petir. Isih rapat, isih rapat. Sae rapat iki mboten apa-apa. Lagune Bu Waljinah gemes. Diaren semen karo Mas Joko Porong iki. Ah, remet aku. Gemes aku. Purun. Purun. Aja. Mules. Lagune gemes Mbak Ida karo Mbak Rani Ponorogo dan Surakarta. Perawan-perawan ini. Sapa sing perawan-perawan? Ibunya jadi perawan sekarang ibunya. Mbak Rani. Mbak Rani, heeh. Mbak Ida kupinge sing perawan. Ida kok perawan, Ida iki persore. Perawan meneh sore. Coba kaya ngopo gemes dados. Oke. Okay. Ini gelem orang. Kau noha. Kuat buatan Pak De. Aku mah. Kok mah? Musuh wong nomi mau dihapusi dok. Kok bisa dihapusi? Kok bisa ngapusi? Apa ya? Serasa apa-apa. Gua tipu. Nah ini Pak Guntur. Wah Pak Guntur. Moga Pak Guntur. Tok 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 tok. Oh,
manuk ning klebate Pak Guntur langsung Pak. Lah ya Pak Guntur, kalian ibu. Tutup, tutup. Tutup, tutup. Tutup, tutup. Sembah nuwun sampun kersa minggah papan mriki. Nggih. Alhamdulillah sehat Pak Guntur. Alhamdulillah sehat. Ibu sehat Ibu? Sehat. Alhamdulillah. Bijang menapa? Menapa tindakipun ngilen utawi menunaikan ibadah haji bijang menapa? Besar. Kula sebenere Pak. Sinten Pak? Bapak Ibu kula. Oh lagi rak sami mawon to. Lah ini bapake sinten Pak Guntur to? Lah nggih niku lak sami mawon panjenengan nggih dipun kajakaken mbok menawi mangke wonten mriku dipun kajakaken ning nderek Binyah. Saniki haji bila mampu tuh tidak bila mampu membayarnya, bila mampu ngenteni ora. Karena antriannya. Wah, antriane ndene panjang. Pak Guntur, selamat ke putra sampun pun supitaken mugi dados tiyang kang saleh. Niki wonten dawuh saking Pak Sigit. Pak Sigit. Menika Pak Guntur kalian ibu sampun tindak mriki. Monggo Pak badhe paring dawuh napa, mengki terus request lagu napa Pak Guntur kalih bujiar ngersakaken menapa. Nggih. Mboten kitang sekelimah rong kelimah. Napa badhe nyanyi tiyambak? Monggo. Duet kalih ibu. Mboten saged nyanyi. Lho mboten masalah. Kalau ibu puisi, puisi ya betul masalah. Puisi. Nggih, mboten saged. Nyatan yen pancen nyanyi ora iso ninggali. Lah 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 lah. Lah wis piye nyanyi ora iso kok ya ninggali nggih. Pun sing baku panjenengan badhe ngendika menapa? Menawi ngendika badhe ngendika menapa? Monggo. Napa, Bu? Nyun. Oke, gambir mengke kula sing ngedum. Apa lho? Apa kok sing ditutupi napa? Sing ditutupi apane? Oh. Wong ngedum iki ngedum ka tresnan ya iso kok. Sing bahkan kula mewakili kanca-kanca Mas Sigit sak rombongan ngaturaken gumun panuwun sampun dipun paringi rejeki ditimbali mriki. Nggih, amin. Mugi-mugi usahanipun Pak Guntur majeng nggih, Pak. Nggih, amin. Pundi? Iso maju apa ora iki? Ning kene kok dalan mboten saged to, Pak. Nggih, mboten nutupi dalan. Temriku mawon, temriku mboten sa maju, temriku mawon. Maksudnya itu maju semakin berkembang, artinya amin. Semakin tambah modal, semakin berkembang, semakin amin. Banyak. Sing bagus sehat ya Bapak? Sehat. Sehat Pak Guntur. Menjang sehat, kata rezeki ini pun gadah damel nimbali kulo. Amin. Wayangan dalangi sopo buatan masalah sing penting, dagelannya tetap kulo. Ini buatan apa-apa Pak, gentenan. Buatan dalangi rezeki kulo ini masih gitu. Pun pasrah basikit ya. Ampun kulo, anak kulo mampun jimbeng. Hah? Anakku kaya ben. Aku kaya ngelatih di kuwewe pedot kok ngelatih di anakmu saya pedot loh. Oke, lajeng. Ini kok ngeresakan lagu ini apa? Mumpung ini kok penyanyi kulo gelar. Penyanyian hobi ini pun ngerungakan lagu ini apa? Yen dangdut lagu ini apa? Menawi jawi campur sari lagu ini apa? Napa? Ibu, mau menawi wonten favorit lagu? Napa Bu? Sing sakubur. Hei. Niku lak jenengan. Suara napa, Pak? Manut nek Pak Guntur menika. Napa? Manut, derek. Manut. Manut. Manut mawon. Menawi paling penak ki dadi wong manut. Wis. Nggih. Monggo dipun nikmati menika kanca-kanca badhe ngaturi lagu khusus kagem panjenengan. Nggih, nggih. Gemes. Gemes, Pak. Nggih. Neng tawang mangu lali janjine. Oh sing dina minggu dolan ning tawang mangu niku to. Oh lali dina minggu nek tawang mangu niku enten lagune piyambak. Tawang mangu kutane gunung lawu gununge siwire. Niki. Oh, dina minggu. Lali janji. Lali janji sing tak tunggu. Dina minggu sing tak tung tak tung dendang tung tak tung dendang tung. Lah iki gamelan ana kok kowe.
gamelan ono kowe akapela iki lho. Ayo, saiki ngaturi mbok menawi no favoritipun nggih. Lali janji. Lali janji. Nggih, oh. Sip. Yo, coba buka kendang, Mas Rangga. Yo, lali janji nih. Ayo, yo. Cita. Pak Cito. Cito. Pak Cito.
Jan-jane kowe ning ngendi kekalahanmu nang apa kabar napas? Pedot. Pak Guntur. Nggih, makaten lagunipun pun maturi. Matur nuwun. Sampun dipun aturi lagu lali janjinipun. Mugi-mugi nika kangge tandha panjenengan janji ujar boten lali sampun dipun tepat. Nggih, wilujeng slamet sedaya keluarga tansah pinaringan sehat kathah rejekinipun. Amin. Matur sembah nuwun Pak Guntur. Nggih. Matur nuwun Pak Guntur. Matur nuwun Pak Guntur. Alah napa lho Pak dadak rogo-rogo bareng ngenten napa? Oh, Pak Guntur, Pak Guntur. Walah piro iki? Wah, alhamdulillah diri. Matur nuwun nggih, Bu. Aturun Bu, nggih. Aduh, kuwi duit kobis, duit kul. Iki ora kobis, ora kul, iki duit tauge. Tauge iki. Tauge carane napa ya? Cokolan. Ya tauge. Tauge. Maturun nggih, Pak. Sehat nggih, Pak. Sehat, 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 sehat. Ibu sehat. Maturun. Nggih, sembah nuwun Pak Guntur nggih, Bu Jia. Alhamdulillah. Iya. Disusul Cak Komet karo Cak Dodo. Di. Di wae. Ning jaba. Ngusul ning jaba. Engko gara-gara munggah kok. Munggah kene karo gawake apa ngono lho. Oh, Cak Komet ditene. Gareng gawake perkul munggah. Engko gara-gara dagelane telu no. Oh, Mas Gareng, Cak Komet, Cak Dodo. Oh, iya. Ditene. Komet ora gelem munggah, awas gawake santet. Iya. Sih Mas. Iya. Cawe sesaji mundak nampa duka mergo ngamarta kahanane gawat. Oh ya tak dereke Mas. Kabiar sosweranipun lerombake samut nerong.